Jadi ini Endah Laras kanggo piyai ini sing kakung yoki sing gamel sinde ini yoki. Yo nek MC ini yo kudu aku. Loh,
nonton adat saben iki nek yahene ora udane ora umum, nyatane terang kok nyatane. Mula sing paling abot iki tulak udan kuwi kok. Nek sinden po digos. Nggih, wong nek kula nyete yo ora iso nolak udan kok, Mbak. Gayang sing abot iki nulak udan, nulak udan. Nggih to, sampean iso napa? Ah iso. Mula aku senajan tuwa iki rak mung tuane sing penting asare kok asare. Dadi metu asape. Yo arep nanggap apa gamelan apik-apik sindene ayu-ayune udan terus sing sudi nonton sapa. Nggih niku. Ning sedaya niku kanton pendukunge kok, Mbak. Iya, pendukung piye? Pendukung niki kan kerawitane Endah Laras. Pendukunge Prapto Laras. Iya, iya bener, bener. Bapak Prapto. Ndek awan rumah saya gak patek sigrak ini, niki enek bos sigrak banget iki. Nggih. Ditunggoni kok ya. Pak Wardi, nggak bawa sedilo, bawa langgam nak kok langgam, upo gending gini sak, sing ojo tuwo tuwo, mak tuwo tuwo tuwo. Ini pengantin Pak, setia nipun. Matur nuwun sangat, lo tipun paring ngedar kalian Mbak Harto. Dari mengayu bagio, anggedipun ngundo mantu adik Mas Paiman sekalian ibu. Wiwitan ngantos pungkasan mugi-mugi ampun mangke halangan setunggal punopo-punopo. Kula badhe ngracik gendhing sing gampang.